ramon ngeling-ngeling yo. Orang ngeling-ngeling kok nguh wong anjene ora tau tak laleke. Kenapa apa tokin? Apa tak kurangnya Mas Udibia iku? Priantune wis ganteng, nyambut gawe ini mapan. Supervisor ning kantormu ta? Piye yo nguh? Mas Udibia iku rasane ora tipeku. Kurang cocok ngono. Lah terus sing cocok karo awakmu iki sapa? Mas Dorma, kak kelas sing mbok saiki ilang ning kuwi. Aja ngono tangguh. Awakmu ngerti ta? Kaya apa aku kepantang budi marah Mas Dorma iku? Iya ya ngerti aku Kin. Wis kumpul karo kowe metahun-tahun. Durung-durung yen awakmu cerita ana kontrakan sinambi ngusapi elumu karo kanca tinggalane Mas Dorma. Ayo dek ndang baris. Ojo kelemar-kelemer, ndang mlayu. Warahmatullahi wabarakatuh. Hei, telat, agak omong. Wes kelaminnya gak rapi, sepatunya bedo. Rambut gak rapi, gak ditaleni. Pak, tadi kok kena putih mana udah gini direm. Hei, pindah. Masukku tegas banget ya, di jalak-jalak ganteng pisan. Menang mungkin, mau kalau di panitia di pinggir pisan. Kau yang ngerti kan Bu, kepiye rasaku kanggo Mas Dorma. Iya Kin, wis ya diusapi elomu iku. Pelayani wis teko nggo pesenanmu iku lho, mundak kisinan adewe engko. Iki Mbak, kentang goreng kalau es dendipun. Nggih Mbak, matur nuwun. Mangga diaturake. Nggih. Kowe ya tasih iling tangguh. Menawa ora ene Mas Dorma. Mbok menawa aku ora iso ngancani kowe golek panguripan ing Semarang iki. Ayo dek, saiki padha ngedekno tendane lan lanjut kang kegiatan selanjutnya. Guh. Tangguh, tangi guh teriak pipis. Guh. Bisa iki yo Gin. Aku ngantuk ilang njaluk tolong Gin utawa Lastri ka. Wae kan lho. Ayo tangguh. Lastri karo Gin tangi. Aku wis betah iki lho. Menawa njaluk tolong kan Mas Mbak yo panitia salah bocor temenan iki, Bu. Walah, ayo wis kendang tak kancani. Dik, lagi bodoh ngopo? Tahu nih orang jawab, bucek tak? Dik, mas mu ini bucek rokok. Adikku sing ayu, anak duit ora. Kok mau meneng wae? Duit ora, jangan tak tuju nih kamu. Siapa kui? Kayaknya arek aspek sing mau. Siapa wong lanang loro kui? Kok mencurigakan? Menengo, ojo bae. Dek, awakmu ngalio ndang golek pitulungan. Sampeyan cepet kepiye, Mas? Ben wis ben dadi urusanku. Ah! Yan, tangi, ning jope
njeluk tulung. Suarane koyo iki nanti. Yan. Iya tala sepalamu salah krungu. Ayo wis metu melu aku, jok gen takon. Tolong, gak mas, Kang Yu. Kenapa? Nih, niku mas. Mas Dorma dikeroyok. Dikeroyok. Mas, mbak, mbak, apa? Nang sandingi WC umum, nang sandingi sendang. Ya wis, ayo ditolong dangan. Ya ya ya. Hei, cap lah yuk, hei. Hei. Ya Allah, Dorma, tangannya metu gede akeh iki lho ndang go ndek rumah sakit. Ayo rek, nang rumah sakit rek. Ayo cepet. Ndang iki kanca kula misan, tangguh. Iya, iya. Oh. Wingi iki rek. Ayo ndang angkat rek. Tangguh. Iya keadaan nih mas, wis penaan ampun durung. Alhamdulillah dia wis penaan ketimbang ini, matur suwene dia bagus seminggu iki. Orang apa-apa mas, Niki, minangka rasa atur nuwun kula, amarga kuwi ditulung soal perangan-perangan jahat kuwi. Ya iku jadi kewajibane ku dinggo njaga keselamatane arek-arek. Oh, nggih mas, sampean jahar. Mboten usah dik, kula kasih warep. Loh, Niki mas, bubur saka rumah sakit dereng telat. Dahan nggih. Apa kula bantu dolang? Maksud kula, tangan sampean kan tasih sakit. Oh alah mboten usah, Dik. Tangan kula tasih sakit damel dahar. Mas pamit nggih, sampeyan api-api ke sini. Mas budal nggih, sampean aja nangis terus. Mas gak tenang yen sampean nangis. Yo, titip kinan yo. Nggih Mas, sampean hati-hati ning kono. Pamit nggih. Wes kin, aja diteruske nangismu kuwi. Becik awake enggal bali menyang kontrakan wae. Ayo mbayar kasir. Ngene iki. Ayo. Mbak, pinten meja nomor 7. Sampun dibayar, Mbak. Sampun dibayar kali Mas minta monggo wonten meja 7. Oh, nggih Mbak, matur suwun. Tasih kelingan aku deh nanti. Tasih mas, tasih. Tansah kelingan mas, ora bakal lali. Alhamdulillah ya Dor, selama ini awak dhewe golek iki nanti tekan ujung nang ujung ora sia-sia. Matur suwun ya Put, wis bantu aku nemokake iki nanti. Sinten iki mas? Niki rencang kulo dek, Mas Putra sing bantu aku nemokake sampean. Matur suwun ya mas, wis bantu nemokake aku kang kulo Mas Dorma. Sami-sami, aku uga melu seneng, muga-muga awakmu karo Dorma langgeng terus. Nggih mas.